1976. Halo kabeh, aku iki wong sing duwe bakat alamiah, yaiku bakat males. Bakat iki turun-temurun diwarisno saka leluhur, mungkin ya leluhur sing males perang. Makane Indonesia merdekane rodok telat. Saben isuk perjuanganku wis dimulai. Alarmku muni jam 6. Aku mateni alarme jam 6.5. Terus tak pateni maneh jam 6.10. Tak pateni maneh jam 6.15. Alarm nangis, aku yo nangis. Akhirnya aku turu maneh, gak sida tangi. Aku turu iku olahraga lari kok kenyataan. Terus pas tangi aku ngadeg ning ngarep kaca karo kaca, terus rupaku ngomong, iki raimu tangi jam piro rek, kok koyo mari tawuran karo bantal. Terus aku jawab, santai le, iki wajah versi default ora ana updatean. Terus mulai ritual sing paling males, yaiku adus. Pikiranku ngomong, ayo 5 menit engkas adus. Terus 5 menit wis mari, 5 menit maneh. Terus sampai jam wis nduduke angka 2. Terus akhirnya aku mlebu jeding adus. Terus karo ngrasa menang koyo mari ngalahno moodku sing males adus. Terus sakwise adus, masalah durung rampung rek, yaiku kudu milih klambi. Dadi wong males, aku milih sing paling gampang, yaiku klambi sing wis tak gawe ndek ini, tapi cek apik, terus ambune cek manusiawi. Ya wis tak gawe maneh. Terus mari adus, salin, terus persiapan metu omah. Aku iki nek ketemu uang otomatis muncul model sosial tipis-tipis. Ora antisosial, cuma prot nyamanan pribadi. Terus kadang nek panggonan rame, aku langsung mikir, loh, apa iki? Konser, pasar, apa penjahit sirkus yang salah ukuran? Terus langsung aku kepingin cepet-cepet balik. Terus bab olahraga iki sing paling angel. Aku sering ngomong, mulai meneh aku olahraga. Terus menene ngomong, temenan meneh. Terus menene maneh, fix minggu ben. Terus pas minggu ben nih, akhirnya kasih olahraga. Soalnya ketabrak bulan anyar. Akhirnya yo kasih olahraga. Push up. Ngadeg wae kadang butuh motivasi sosial. Nasional kok push up. Aku kadang iri karo wong sing produktif, sing tangi subuh, lari pagi, terus sarapan sehat. Terus sedangkan aku tangi awan, ngelek, terus ngombe banyu, tangi kudu ngumpulno nyawa 30 menit sik gak langsung tangi. Terus kadang tingkahku iki gawe ibuku bingung. Terus ibuku ngomong, "Nduk, orang kok santai banget?" Terus aku jawab, "Bu, aku iki ora santai. Iki jenenge hemat energi. Dunia iki panas, global warming. Aku ngelangi bumi selawase ambek cara ngirit energi, irit gerak." Terus kadang HP ku ya dadi korban. Cas-casan roto ae aku males ngadeg. Tak coba jemuk gawe sikil, malah koyo ninja gagal. Nek ora nyantol, ya wis. HP mati, aku ya mati gaya. Terus nek wis kesel karo urip, aku glendang iku momen paling jujur, paling enak nang ndi aku ambek kasur iso saling ngerti.
kasur ngerti aku males, aku ngerti kasur ora bakal ninggalno aku. Sing paling setia karo aku yo mek kasur. Kadang aku mikir, baratku kok ngene-ngene banget yo. Jawabanku yo gampang. Yo mergo aku males ngowai. Nanging rek kita senenge dadi wong males iki yo ono. Yaiku aku iso nikmati hal-hal sing wong produktif ora iso nikmati. Kaya contohe ngrungokno suara udan ambek ora lapo-lapo. Iku nikmate pol. Terus mikir masa karo apa natap genteng karo mikir masa depan, terus mikir maneh mikir lapo aku mikir terus matur matur suwun wis gelem ngrungokne perjuanganku melawan dunia nganggo modal malas. Ya wis, yen kowe ngrasakno hal sing padha, elingo tak dhewe iki duduk gagal, cuma logine sing lemot. Cekap semonten bek menawi enten kelepatanipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.